Bembel Sabtu Lito. Nuwun sewu Dara kula Den. Dara Yudhistira. Sampun sawetawis wanci. Sampun sawetawis dangu. Kula tingali sampeyan katingal sedhih. Gus momongan kula Pandhawa niku sing kula anggep jiwane luhur, sing kula anggep atine resik niku mung dika sampeyan Dara Puntadewa. Nadyan wiwit kuncung kula anggep jiwane luhur piyambak. Nadyan to wiwit kuncung nganti gelung dika nampa pacoban. Nyatane sing sabar nggih dika Dara Puntadewa. Wong sabar niku tegese wong sing pinter meper marang kaneksa. Jiwanipun tansah minambaran rasa syukur. Wong sing pinter syukur niku tegese tansah ngaturaken panuwun pen Pangeran Lelegawa nampi menapa kemawon lelapane kasihan kita. Gus dados tiyang ingkang gesangipun minambaran rasa syukur tertamtu sembodo ngipataken rasa susah lan bela. Anane men marang napa kanyatan adilipun drat sinuwun. Mula aturi jenengan paring Kanjeng Rama Pandhawa nata tansah nyambangi ing alam panyiten pati kahanan kang kebaktian Kyai Semar panjenengan kuwi kyai kang uspana ing pamawas. Wonten seni babare lelakon nalikane sugene Kanjeng Rama Pandhawa. Mula kang mangkono kyai marake babarna wedarna apa bener wong tuaku dina iki disiksa ning kawah Candra dimungka Kyai Semar. Surem-surem Dewangkara kinten lir manuswa kang layon dina ilang memanis wadananira layu kumal putra rahnya martani Nuwun sewu Dara Puntadewa.
Semar niku Semar niku momong leluhurmu. Wiwit saka Sang Resi Kamunayasa ngantos para Pandhawa, Gus. Nanging sing hambeke luhur ngungkuli bapakmu Swadirama Pandhu niku boten wonten. Prabu Pandhu niku ratu ingkang adil para marta, jiwane tulus lan suci, suka tetulung lan sugih. Lelabuhan becik tumrap ngarca padha minggahipun ing kayangan. Den nanging bareng sampun seda bapakmu lan ibumu Dewi Madrim suksmane boten pinapanake wonten ing swarga jumbuh marang lelabuhane. Nanging malah dipun siksa wonten ing candra dimuka niku pancen leres. Gus. Banjur kok kaya mangkono kuwi sebabe apa? Lara-larae piye? Nyali Semar ngeten. Nuwun sewu lho niki, nuwun sewu. Nggih pangapunten, omongan kula teldak ngeten iki pangapunten sebab kula niku kesel ngadeg terus kewau niku kesel kok. Ngeten nggih. Bapakmu Pandhu niku korban. Prabu Pandhu niku korban kawruhane para dewa ingkang mendem panguwasa lan edan karo jabatan. Mestinipun sampeyan pun apal watak wantu lagak lagu-lagone para dewa, Den. Nadyan ora kabeh ning saperangan niku watone dadi dewa. Ngoyak karo mareme dhewe, ngoyak karo tentreme dhewe lan mulyane dhewe. Leres apa mboten? Lah, niku watake dewa ngoten niku. Banjur piye Kyai Semar? Ngeten. Balik meneh ing dewa niku wau. Biyen nyalonake dadi dewa, biyen rikala nyalonke dadi dewa badhe lenggah wonten dampar kadewan mesti nyuwun pangestu dumateng wong cilik. Besok yang kepilih dadi dewa tenan aja kuwatir. Dalaning kampungmu, dalaning desamu tak aspal. Ning nyatane bareng dadi dewa malah lali. Lho, kula mboten ngenyek kalih dewa niku mboten, kula mboten ngecek kalih dewa niku mboten. Kula mboten maido yen para kawula niku padha nesu, rakyat padha nesu niku mboten maido. Mergo janjine kuwi mau kabeh ora ana buktine. Ngeten nggih, Den. Sing jenenge wong urip niku ledok ilining banyu. Watoning dhuwur bening, ning tengah bening tekan isor dadine ya apik, dadine ya bening. Ning kocapo yen ning dhuwur wis butek tekan tengah diubek-ubek, ten isor dadine mesti penyakit. Ngoten niku. Ngeten niki minangka pepiling, Den. Minangka pepiling. Mbok aja banget-banget anggone mulasara marang rasane wong cilik. Wis wong cilik omahe ndelik, lungguhe dingklek, dilae ublek, yen ana apa-apa geger mesti ketulik dhisik, digebuki nganti mendel. Niku dayane wong cilik. Gosek Kyai banjur sambung rapete karo ceritane bapakku ki mau apa kok tekan dayane wong cilik ki mau Kyai. Nggih, ngeten. Kula tak cerita, kula tak dongeng sekedap. Kula wiwiti saking anak kula Yamadipati. Yamadipati niku anak kula. Lah, Yamadipati niku duwe bojo simpenan, duwe bojo demenan. Ingkang naminipun Dewi Bumiayu saking negari Bumi Kaca. Yamadipati niku anak kula patutan kalian Betari Senggani nalika kula taksih wonten kayangan rumiyin, Den. Yamadipati jaman rumiyin niku janjanipun apik dadi dewa sing becik.
Nanging bareng wis luwih klasa gumelar, duwe panguwasa, watake dadi beda, selagane dadi salin. Lah Kocapaya Madipati ora tepung marang Tata Krama, ora weruh karo kautaman sing bujuk wong piye carane entuk kalungguhan tanpa mikir penandhange lincah niku ya Madipati. Lah anggenipun emah-emah kaliyan Dewi Bumiayu gadah putra ingkang nama Nagapaya. Dewasanipun Nagapaya dados ratu ing bumi kaca ingkang kasinungan kasekten ingkang ngedap-edapi. Ya Madipati saged ngukur menawi kadidayane Nagapaya menika saged ngasurake kekuatane para dewa. Lajeng Nagapaya dipun perintah nyerang Kahyangan njaluk panguwasa ing Suralaya. Niku para dewa niku sami kawon sedaya kaliyan Nagapaya niku. Lah lajeng para dewa nyeraya bapakmu, para dewa golek jago ning Artapada, nggih niku Prabu Pandhudewanata. Nalika riyen Prabu Pandhu nika nalika tasih timur tanding kaliyan Nagapaya saged kasurake dening bapakmu Pandhudewanata den. Kagyatrisang kapirangu rinangku dinang petombe tusarut maning bawana sabanjure piye Kyai lah supaya saya gamplang wisan nalika Prabu Pandhu dadi jagone dewa munggah ning Kahyangan Suralaya ceritanipun nyulanjari kados makaten sinuwun.
ndi ayo para Brahmat suarane iki aku Nagapaya saka negara bumi kata iki aku yen dewa ora bisa ngasurke marang Nagapaya kake digolek jago adem rene sawang-sawang kowe dadi sayane dewa, dadi jagone dewa supaya ngasurke aku. Iya, Gus. Pancen bener kepranyata sapa jenengmu? Pandu Dewanata sing dadi kekasihku Pandu Barat. Ya, mara badhe maju iki nyododo didodo kowe bisa ngasurke Nagapaya tak sembah hiter-hiteran kowe.
Aku ora kalah sawangan. Aku dadi Ujatama. Satya sing bersura ora sinangga enteng kena kaya kena pusakaku nglakon dadal dadene wujud mati dening Pandhu. Suswangin ngendingonde yang kalika aku Wobo terimaaken matinipun anak kuwana kupaya kula nuwun pawilah dumaten Rakaya Roko poyong dipateni Pandhu Rakaya anakku gen napa kowe ora kena sinangga enteng Pandhu wis paning sase ora kayangan kene. Aja sumelang, bumi ayu aja sumelang. Bisa yen wis tumeka titiwancine mati Pandhu. Pandhu uripe bakal tak gawe penak. Susmane bake kejat-kejat ora neraka jahanam.
Pandhu menika piyayi ingkang sugih lelabuhan tumrap Ngarcapada minggahipun kayangan. Gus, buktinipun nalika taksih timur kados ingkang sampun kula dumengaken ingkang wau ingkang Rama menika sampun dipunsraya dening para dewa munah sarta murka inggih Nagapaya anak Yama Dipati lan sampun cetha negla tanpa warana awit pejahipun Nagapaya menika lajeng runtik manahipun Yama Dipati merga ditangisi bojone inggih niku Dewi Bumiayu. Kepara sumpah Yama Dipati prasasat berbeki jagat urung marem urung tentrem sing dadi rasane lamun durung bisa gawe kapitunane Prabu Pandhu. Lah nalika samanten salajengipun Yama Dipati menika manggi widodari panggoda pangrencana nggih niku Betari Durga. Durga dipun sambati dening Yama Dipati gandeng widodari panggoda pangrencana tur dijaluri tulung magepokan karo bab sing elek ora wurunga Durga mesti ya gelem. Wong Durga widodari panggoda pangrencana ambak Durga widodari panggoda pangrencana ning Durga kuwi anggere nyimben kuwi bola-bali iki uteke utawa piteke mesti gonta-ganti Durga niku. Ngoten. Durga dijaluri duwa kaliyan Yama Dipati. Caranipun pripun? Lah, carane nalika ingkang ibu madrib nembe gerbini utawa bobot salebetipun bobot menika imanipun sang ibu menika tipis. Wong ingkang nami iman menika menawi dinten iki kandel sesuk dadi tipis. Dina iki menep ora nyandi-nyandi sesuk dadi mendem ning kontrakan. Imane tiyang iku benten-benten, imane tiyang iku tipis. Senane iman iku tipis. Nggonku kok iman nandone ning ngarep. Wong iku kan iman salat, iman salat. Imam sanes iman iku. Ya, salajengipun ingkang ibu bobot menika anggenipun Durga kalih madrib Durga menika bisiki kalih madrib supaya muntah utawi nyuwun marang Rama Prabu Pandhu nyuwun dipun titihaken lembu andini titihanipun ratune dewa nggih niku Bathara Guru. Sabanjure kepiye Kakang Semar sabanjure ngeten lah gandeng Rama niku piyambak tanggung jawab dipun tangisi marang bojo sing lagi gerbini mila mesti dipun kabulaken. Nah, nalika samanten Kang Rama menika minggah wonten kayangan, Kang Rama minggah wonten kayangan. Saderengipun Rama menika dugi kayangan, Durga niku pun bisiki nemoni kaliyan Bathara Guru. Matur lawan Bathara Guru, nuwun niki mengke wonten piyambak ingkang sowan mriki ingkang badhe betahipun panjenengan lan lembu andini. Lah kula niki tiyangipun betah sanget sampeyan golek tanggal golek calon mesti niki genah bilih niki mesti genah. Nek pocapo yang rembug dadi mengke kula sengenge utawa sisane raketan kok 5 juta. Lah Durga niku ngoten niku. Mila nuwun sewu menawi Pandhu dugi mriku Durga niku kondisi tumujuane kayangan maturan Bathara Guru ingkang kados mekaten. Lah perlune
yen perlu regane niku mangkentel ngomong ngoten niku durga niku. Lah saestu pandhuti gak wonten kayangan nyuwun kalian Bathara Guru ning sarate cocok ingkang dipun dhisikaken Betawi Durga Pandu lawan Madrim kena nitih lembuan ini ning sarate besok suksmane dicemplungake ana neraka jahanam. Brahmara mau saya ngambreng Bakti karunaning kaswase Paning marga malaku Bakti Bathara Kakang Semar Babar pisan uta dewa ora dukono yen lakone kaya mangkono kuwi banjur aku kudu kepiye Kakang Semar ngeten pun sewu dewa tak matur atur kula menika lelandasan marang sabareng utusane Gusti ingkang pungkasan wong niku yen wis mati antarane suksma lan raga niku pun pisah babakan kadonyan niku sedaya dipun tinggal kajawi 3 perkara ingkang nganggo pisan amal utawi dharmanipun nalika urip ingkang mangka kalih ilmu ingkang piguna dene ingkang pungkasan menika dongane anak lanang sing saleh kula boten perlu medang kata-kata kula boten perlu matur kata-kata panjenengan niku tiyang pinter mestinipun panjenengan niku saged ngora arek tembunge Semar niki